Nuwun, Mbah. Monggo. Sugeng, Mbah. Sewu, Mbah. Nggih. Sih, mandi mboten, Mbah? Tasih, nggih. Ya sama nggih, Mbah. Kula mlebet nggih, Mbah. Nggih. Nembe napa menika, Mbah? Alah ngomong ketemu. Nggih. Nggih. Gatot kaca, Mbah, nggih. Kula ngeten mau menawi tutup ya, Mbah. Oh. Nggih bedinten niku. Bedinten pikir nggih. Sedaya damel piyambak menika, Mbah? Nggih. Ngaten nggih. Damel piyambak sih, Mbah piyambak. Ah nggih. Oh nggih to. Eh. Nggih, mangke pun tancepaken wonten napa jebok menika nggih, Mbah nggih. Niki nganggo ngoten. Napa niki, Mbah? Niki payung buko. Oh, payung Bu. Nggih, mboten napa-napa jangkepi, Mbah, nggih. Langit, niki Janaka nggih, Mbah? Nggih. Oh, nggih. Wah, Janaka niki. Apa? Oh, Pandes RT 01 nggih. Ngeten niki.